Yao Labana Al Yao Ready Kicau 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 mania Kicau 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 mania Kicau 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 mania Kicau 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 mania Ora mangan lan duwe gaji bulanan lah wong dudu cah kantoran tonggo-tonggo padha isin yen kepethuk isih esuk aku wis ngelus manuk lungguh ndodok nyumet rokok manukku wis manduk-manduk enak dadi cah gantangan ditrateni yo lumayan setar seko mung labutan rawet tiro sing bos-bosan manuk sekti mondro kuno modal nekat karo donga mania kawan bayi manukku wani kemati. Kicau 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 mania Kicau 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 mania Kicau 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 mania Kicau Kicau. Yang tangan gini Ras. Mana kita mau?